gade sangkat pirang arenangku kinempet gampil doh sangrat nanding bawana Setyaki aku ngetut buri aku ning kereta mandhek kretane Yai Kresna Kyai Jaladara tak tonton kaya bleduk mangampak-ampak mudhun saka Kyai Puspa Detok Jajah tumpak aku. Tak tinggal pipis sawetara ndak kok balik kaning kene kaya kemleyang antariksa tumiba ing ngareping pun Kakang. Napa Yai Jaki? Kala nggih wonten pepalang apa? Wonten wadya bala ingkang sajake menika canes trahing manungsa. Nanging yaksa setengah jin setengah manungsa menawi boten klentu saking dandang mangure kaliyan ing tunggul malaya wae dalah iblis keparat kowe kula nggih kasoran ing yuda wae mingkira talabrake dhewe keparat wae keparat maju segede pangapurane Yai wah jarene ndi buta sing mlajone pabar ngalang-alangake ning kretane Kyai Kresna wah iblis keparat. Endi? Butane ndi? Maju sekali atiku giah. Goblak tukang cangkem ae. Weh. Wah, ayo aja mlayu ya. Wah. Manungsane ndi? Weh. Sapa kowe? Sa! Nek galak menungsa iki lah. Mang menungsa meh lak pamah tak untal wae iki kok malah nang sing galak iki tapi. Kesemalane dalah-dalah pirmat-semane jajal anak lekno meripat mur ngono gobakku. Nalendra Mantra Prabu Baladewa hala yudha kakrasana kowe sapa? Sapa? Oh, sedaya lah. Aku nganti kami sol-soldu. Aku Jaramaya. Kekesente wah, andeng ibu petari iblis keparat kowe wong dandang mangure. Kowe dandang? Ya, nggih, ya. Keparat. Kowe dandang mangure kowe jim iblis. Ya. Kowe ana ing ngarep sapa dawa ana ing wewengkon tlatah Jawa nyomo. Arep apa? Keparat. Ayo. Arep gaglak daging manungsa. Piye? Ayo balen ana meneh. Arep golek pangan gaglak daging ing manungsa iblis keparat. Lekno mripat ngono gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa Wasi Jaladara. Aja meneh rupane diapunmu buta elek tuwek. Kaplek kang kaya kowe. Ayo maca sak wadya balamu. Yen ora kowe mikir kok keladublah tuwek cangkem. Ayo maju alane aku. Aduh yo. Wong iki nek ya. Etan ana. Lakon lena. Tak biadok gaglak limpatmu. Jual kan itu ya. Ayo. Pilihan nyododo, di dodo. Apa iki gegernya? Lo. Ayo, pilihan ndi? Oh, sik yo tak dhewe ngonyol ke iblis keparat kowe karo minggat ora? Kowe gelem minggat apa ora? Jelas nyawang srenge kowe. Yo, jelas nyawang srenge tulak tukang mutiare. Weh, oh mati. Weh, ayo. Weh. Wah. Weh. Wah.
Baldawa Yai kaitan kala Prabu Baldawa. Prabu Baldawa nek ewak-ewake nang temenah tanding ana Ramaya. Iblis. Kowe adine. Ya. Iya lah tenan bae galak tenan wong ya. Aku Ramaya, kowe Ramaya. Kaya kekesane Prabu Bat. Ayo kan dirko, ya. Prabu Diwasrani. Ya nek iya nek. Rungokno kakangmu wae. Dublah tukak. Kok kowe wani majane Mabaratan. Rungokno gobok melekno mripatmu. Lho, nata Mandura Prabu Baladewa. Bala yuda Kakrasara, awedhah negara ijan tanpa ruang. Sekti Mandraguna duwe pusaka jeneng Alugara Tamake Gunung Jubruk segara asat wanita meteng. Wani karo. Wani majur kene nganti wah. Weh, takut ya. Weh, waduh ya. Wah, waduh. Wah. Sakmene kowe bisa kulasara karo wah tontonan aku ibam mangsa tak bladhong ing lilit ana yen wis aku Tiwikrama. Pitung gulung gedene.